Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nek kene, aku saka perwakilan OSIS. Perkenalan dhisik ya, Dek. Nggih, Mbak. Jadi jenengku Febi. Nama panjangnya Wahidatul Zahra Febriah Fitrul Rohmah. Undang wae Kak Hobi. Jadi nek kene kakak ape ngei informasi tentang peraturan nek sekolahan. Nah, salah sijine kuwi nggawa helm nak sekolahan. Nah, nggawa helm nak sekolahan kuwi wajib ya, Dek. Apa meneh yen misale awakmu kuwi durung duwe SIM. Nah, ora mung nek sekolahan tak ya, misale nggawa helm, yen misale ape lunga-lunga metu omah nggawa motor ya nggawa helm. Nah, bariki sakwise iki aku njaluk tolong awakmu supaya nggawa helm ya yen mangkat sekolah. Nggih, Mbak. Oke? Oke. Halo. Dik mau kepiye tah, Sob? Ampun sih aku lagi bingung ya. Iku depan sih. Kok ora go helm? Ampun sih padahal dek mau diterangke lho. Oh iya ya bocah kok delok. Bu angko sih nggak boleh. Iya. Aduh ya wali jaga ya Allah. Aduh ya Allah. Aduh. Mano Pak? Enggak aku, aduh.
sajroning cerita iki ya kuwi kapisan manut karo peraturan sing wis ana. Kapindo, ojo gembrejek nalika ning dalan. Lan amanah sing paling penting ya kuwi aja nganti ora gawa helm.